ketemu. Saya foto di UNESA berdiri seperti ini. UNESA Unar. UNESA. Di kampus itu saya waktu itu masih kecil sekali badannya, guys. Masih langsing nanti. A few moments later. Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Lalimantan TV, anak kos anak rantolos. Ini kita lagi mau masak apa, sampean pasti sudah bisa nebak. Kita mau bikin sambal pete. Sekian purnama kita tidak menemukan pete di desa Tlogotuwung. Ini petene di kadang harus tak belei, kadang yora. Ini ayo guys, apa enak garu-garu ini ayo dadi loro ini kiai. Ini nanti garu-garu lah dadi oke jaga nek jerone nek ulere. Arep tak utuh-utuhne aku di nek jerone nek ulere. Digedhi-gedhi ngene ben marang. Lah mangan ben mak cepus ngono ya guys ya. Sekian nama wak dhewe gak masak, tapi iki nganu guys. Iki lucu iki, unik. Iki apa jenenge kuwi? Mengkol. Jengkole lagi paskib. Jengkole kono melu upacara bendera Perdi, melu paskibraka. Lah wong ndek iki jane iki wis eling. Oh iya Mas, jengkole jek njok ngono kan njok montore dhek. Oh iya aku ngono tak kira ki karo dhek iki wis diterno kan aku yo gak ndelok. Lah kok jebule jengkole melu sekolah, melu paskibraka ki jek. Kegowo sampai kono. Kegowo sampai sekolah. Wong dileptokne. Jek nang jok motor muga-muga gak nganu bosok. Gak nganu ngono lah, muga-muga ijek iso diolah ngono to kono. Neng jok iki melu paski Perdi jengkole. Kan anget nek jok. Kan kapan ngono lagi petene lho. Petene gue digede guys. Lho. Ini Bu Endi iki kae. Iki sakmene iki ndek iki 20.000. Ya 20 ya. 20.000. 20.000 pemirsa, ngakone piro ngono terus tak nyang. Mas bagus mbok yo aja nyangan bakul cilik. Ngono kuwi bakul gede, guys. Masanem bakul pitik lah nang kene ngono kae. Apa dikira bakul cilik, guys? Walah ngono kuwi bakul pitik nang pasar kae iki entuk iki ugi-ugi. Awak dhewe aku ceromono nawar ngono kuwi yo gak sing kok ngejelekno wonge gak entuk bathing ngono kuwi yo gak, guys. Aku jeneng kita nawar itu ya berarti kita udah ngerti kira-kira ki wong iki bathi apa ora, untung boga ngono kuwi ya tak pikir guys, gak kok jenenge nawar terus giat celeng ngopok terus wonge gak entuk bathi ngono kuwi gak ngono kuwi. Aku yo gak nganu lah guys, aku yo tau ngalami bakul. Semono yo gak mungkin lah awake dhewe nawar terus ngawur gak nganggo tata krama kira-kira kan yo gak anu lah. Nek jenenge ning dunia pasar kan biasa tawar menawar ngono kuwi biasa. Dan bakul kebanyakan kan ya nek ditawarkan nek pas karo rego awal kan gak gelem biasane. Apa meneh nek sing tuku cah lanang. Bakul ki ya ngono geseng tuku wong lanang karo sing tuku mak-mak. Yo beda tak omong ngono tak kandhanono kowe. Nek sing tuku cah lanang kok ketoke enom lho. Kuwi malah biasane didrili regone. Dintol, diduri mergo mikire, "Ah, cah lanang ngono." Aku gak njowo rego, gak njowo iki pemikirane bakul ki ngono kuwi. Cah lanang lah gak njowo rego iki, gak njowo nganu ngono. Nah, padahal dia tahu bakul. Dia tahu bakul. Nganu to, ngenyang. Oh, guys. Inggir berko. Ning dunia pasar, dunia pengenyangan ngono biasa.
Tapi ya terima kasih sampean sudah mengingatkan. Mas kalau nawar jangan teman-teman ini, makasih banyak. Tandanya apa sampean perhatian. Betul. Sayang, iya kan? Ini jagung kok ngene bae ke zaman pitik netes ngendok sampai kemelekeren lagi dimasak. Iki ke zaman ada budal ning Indramayu. Iki sebagian wis dimasak Mbak Yun sebagian. Moro-moro dadi tuwek dhewe to, Guys. Lah iya. Langkain nomor tuwek dhewe piye lho? Mosok kesuwen nang kulkas. Nek jagung lokal kayak ngono ya. Oh iya. Nek jagung Buru-buru. mosok nek jagung lokal ngono. Tuwek dhewe masak ngono. Terus kuanyar guys mangai gitu kan. Timang doke yang ngendok dhewe ning guri omah. Jupuk doke pitik. Agak ndok tuku. Wes ngetes wis akeh Gus pitik. Terus anak pitik ngendok tak jupuk gak tak tetesne soalnya keturunane elek. Pitike lanangane sing pitik cilik sing saiki apa wis digoreng bengi cacah kae. Sing digoreng bengi cacah kae kan siloke pitik ke pasar. Saloke tak jupuk ning pitik omah dhewe, soalnya lanangane kuwi lanangan cilik. Ora lanangan gede. Dadi ben gak nuruni liyane dadi cilik-cilik. Lah sing ngendok iki meng sing tak jupuk kuwi ya nganu keturunane kuwi. Mikirku apa ben pitike gak cilik-cilik. Jadi dia ben gede-gede. Ini emang tanpa tepung nih guys. Dengaran ayu ya. Ayu-ayu kayak saya nonton guys. Tuh. Ini kok sampean. Glowing jagungnya. Ini jagung dari Simba. Mantulita sekali. Sampai anak pengen apa ora sambel petel lawoe jagung. Enak tenan joget neng ila, neng weteng warak neng ati ayem. Karo jangan sing simpel-simpel guys. Karo jangan bening ngono ae. Jegur keluyur. Loh kenapa itu? Bal kae. Kerane gosok, kerane rusak. Urung tukune ndedak ning gentas. Tas. Sumpelan copot kae. Kayak anti sumpel karo plastik ngono to, Pemirsa. Awitane iso cepet ya. Pas kendu lho. Kendune piye aku yo gak ero, wong sing nyopot iki kowe. Pas kendune pertamane aku gak ngerti. Lah aku gak mudeng malah. Lah aku ceritane iki Yo gosong pisan alah. Jak omong ae malah. ya malah kan iki wis tapangan kabeh wis marai wong emosi aku masak ora apa-apa ngene iki awane malah itu mangan saya. kudu tak gua. Masak gak apa-apa rek kobong rek apa. Awane kudu mobile. Tapi iya biasanya ngono. Nah, sing biasa masak terus akhirnya di wes gagal terus di garai. Wah. Kudu pengen sarapan sego pecel. Serapan nganu jere. Apa jenenge? Beling jere. Iya. Debus, iya. Dan ini adalah penampakan dari jangan bening. Nah, ini cepung keluyur. Ada garam dan ada micin sedikit. Dan ditambah gula, wah mantul tenan sambel pete. Dan ini adalah ini adalah ini jenis apa ini? Pelas jagung ini terendul.
ketika aku nyoba iki walah, cuma tak jajal enak, guys. Pengen nambah terus. Tak suwek cangkemmu Yo tenan yo. Rasane iki beda kasihan, guys, kasihan aku fakta kok ngece wide ngece. ngece. Aku cegelut apa piye? Ngelulu Mas Te. Ngelulu diomongi ngelulu. Panganan asin kok diomongne. Aku apa enake guys, kuwi terah kasinan tapi nek dipangan karo sego mantul. Ora kasinan nek di ganyang ngono lho kasinan. Ya. Makane aku tope ning gone sapa ning gone sapa sing duku kuwi sapa kuwi sapa iki lho iki lho. Lah. Tapi tak akoni tenan iki pelas terendul santer jaget. Cangkeme bosok tenan. Kuanganan nasi nek diomongne enak iki. Enak ngece entuk ngece iki lho Cramono iki kok Enak mergo kan gene duane. Gene duane. Astagfirullahaladzim. Soale iki mau njajal ping pisan jen guys. Ngono njajal ping loro biasane luwih enak biasane. Nah, dincipi sik. Makane nyemplungno kemangi, yo, resep internasional. Wis sing kacamataan lho, guys, sing ngiris-ngiris lho. Ngiris-ngiris daging. Ngiris daging. Suasanane iki panas, Dik. Ngene sampean iki panas ora, guys? Iki panas iki mang lagi ngetokne pemen langsung garing lho, ceblok guys tok. Kebak. Kelapa dhewe kono, Mas. Soalnya nek diles ndini rodok nengah kono, ambrol ketak angin. Angin bianter ngene iki. Mawut ngono. Piye? Astagfirullahaladzim, ya Allah. Maaf. Oke guys, ini kita Maaf. Ini kita lagi tes sabar jadi tes sabar. Semoga aku dites mental jadi guys. Betul. Tomatnya ini gede-gede sekali ya. Sak susu wewe. Kapan? Pernah moto? Gede sak mene-mene seger. Pernah apa? Moto? Jangankan moto. Lo gablok ya wes tahu. Oh, pernah. Ngechat berani pernah. Kita jadi. Jangan maafkan saya. Lah pernah ngerti wewe iki kapan? Jadi dan Astagfirullah. Kapan? bocah iki kemeng guys. Ketoke jadi jero ditambah. Kemeng separuh. Astagfirullah. Ya Allah la haula wala quwwata illa billah. Iki kan nyanyi. Makan saya. Tomatnya ini ya? Enak ya? Pergi. Tomat buah. Oh, Tomat buah. Kowe dijus poeno kok. bocah iki kemeng separuh. Ngomongannya di luar tuh. Gara-gara wi mang lho, aku enak saking enake pelase wi lho, lah sampe ternyang-nyang sampe saiki. Pintu tenan kok. Mohon maaf. Astagfirullahaladzim. Soalnya tekan sate sekarat terus goreng itu apa? Tak goreng. Malah aku mau koyo cing ganggu ning wong urip panas kowe. Kok ngerei mumet ya. Fiksi guys, arep masak guys. Iki sambel. Oke, gas. Ceblok montone. Kita lagi mau menyambel pete. Kita kasih terasi sedikit. Terasi kobong ya, semoga tidak air. Tinggal maringinnya terus di gomso meneh guys. Ben awet. Yo kan pete emang ngono. Iki diulek sik, digoreng. Mari ngono. Wala. Aku so wedi karepku dhewe ngerti sambel. Wedine apa? Wedine mek wedani. Wedangan. Biasane iki medani ning tomate ya blobor ya. Tomate gak koyo tomat ning kene iki ya. Gitu ya. Tomat iki. Gede to isine gak patok enek. Daging kok. Buah.
Ini tomat buah. Tomatnya ngono-ngono lemu. Bisa mas soger guys itu lagi. Iya. Masih langsung ngandak lah ya. Langsung goreng tempe tahu. Wah, mantul. Sambel iki. Petene yo gue digede koyo ngene. Yo. Oh, mantul Petene mesti mantul. ngiler iki. Tapi kadang ini pamer lanang yo apa pesen kok Indonesia di kue rem. Akah kok nek ngono Iya, iya. ning kono kan luwih larang ketimbang Indonesia. Setelah diulek-ulek ya, lanjut di bontong. Tuh. Ya, dimasak. Mantul rasanya mau enak sih semua. Matang. Nah. Sementara itu pete yang sudah dicuci lanjut dimasukkan ke dalam wajan. Kita selera ini pasti nyeler dengan sego yang hangat-hangat. Walah, enak terang. Dia langsung ini ya. Pete, Pete apa ya? Sak ruangan terpete-pete. Maafkan ku harus pergi, ku tak suka dengan ini. Aku tak bodoh seperti kekasihmu yang lain. Terima kasih oh Tuhan, kau tunjukkan siapa dia. Suaranya bagus, kenapa nggak ikut itu audisi nyanyi? Lambemu untuk mengkelulu suara bagus, suara kok gembreng di sana kok suara bagus. Saya itu dulu udah pernah guys ikut Indonesian Idol kelas 3 SMA. Waktu itu di Surabaya, audisinya itu di Kodam Brawijaya Surabaya. Waktu dulu kelas 3 SMA, saya minta tolong teman saya itu, anaknya Pak RT itu saya suruh anter ke tempat sana karena waktu itu ada temennya yang kuliahnya itu di UNESA ya betul. Itu ada foto saya waktu itu nanti saya masih ketemu. Saya foto di UNESA berdiri seperti ini. UNESA Unar. UNESA. Di kampus itu saya waktu itu masih kecil sekali badannya guys. Masih langsing nanti. Sispek. Kalau ketemu fotonya nanti tak masukkan di konten video pas waktu di UNESA. Cuman foto pas waktu di Indonesia Idol gak enak. Tapi ini saya pernah foto. Foto kan karena juri ini nenggone jurine dhisik kae lokal pas nang kono jek. Siapa Surabaya nang? Lali aku. Judika. Gak enak aku urung ketemu artis iki dhisik kae. Jurine Artis sing lokal lokalan Surabaya nang. Ya tapi kayak enak juri nganu, cuman waktu itu gak ada terkenal kok. Jarine ning kono kuwi aku mau ketemune iki gur karo Daniel Mananta. Oh, Jose tok. Terus akhirnya Pik, kamu tidak lolos. Gak usah terusin. Bahasa Inggrismu diperdaya lagi kono, gak. Kondisi terus mlebu ruangan ngono to. Kan nomor piro ngono. Memekok ning aula kuwi. Wakeh to mlebu ruangan. Kuwi iki ning jero iki kotak-kotak wagi ngono kuwi lho. Kaya kamar mandi ngono bilik-bilik. Lah sekali nyemplung kuwi nek jurine sitok tok. Oh, ngono. Ijek tahap ngono-ngono kuwi. Oh, jek lagi awalan ya. Masa tak kira mlebu nek rom audisi enggak, Bung. Anak juri 4 5 kan. Jek sitok-sitok ngono. Bahasa Inggrismu kurang biasa paling ini. Kayak pengalaman tuh. Tapi iki saiki umpama ditanggap ngono ya gelem nyanyi ya? Ditanggap. Di hajatan. Gelem. Seperti bahasa Inggris ya, coba bahasa Inggris satu. Belajar lah nak jenenge di kanu wong ya Mas ora iso belajar.
Saisone bahasa Inggris piye? Saisone. Raiso aku sekolah aku goblok bahasa Inggris kok. Sambil petekku nu ayo tenan Gus kaya ngene. Dhisik aku barenganku mlaku cah Bali. Kuwi wonge anu lolos sampai Jakarta. Masa? Aku dhisik jek ndek nomere cah Bali di kacamatanan suarane wapi. Wonge malah melu-melu nyanyi kan tekok to aku nyanyi lagu apa ae ngono. Mareng ngono terus aku kan ngomong nyiapne lagu Tompi. Lagune Tompi sing kawan. Piye contohnya saisone kuwi terus lagune Judika sing Mama Papa Larang kuwi karo. Ya piye contohnya to? Lho. Kuwi Tapi dhisik apal umpama ya diangen-angenmu umpama sampai lolos audisi. Ini dhuwur panggung ya awake dhewe ra ngarah ketemu lah kok nek audisi. Oga awakmu nek anu ya Gusti Allah ki ya wis mempersiapkan yang lain. Betul. Oga awakmu tapi iso gak nyanyi sampai akhir ngono. Iso. Apa cuma rap tok biasanya kan iso sonan. Kuwi ora apa-apa nek gure lagu ki. Lah kan nek wis munggah panggung kan kudu iso. Yo nek wis munggah wong takdire ra munggah ngono kok. Arep munggah gak iso. Munggah. Lha guys ki lo petai iki guys. Ya Allah, wis membawa jadi satu dengan petai dan sambal. Ini apa? Gak payu guys masa mending sana dulu. Kalau kemudian mau dan kita kedemi ya. Sing nyanyi-nyanyi dan gitu. Koplo. Gusti Allah ki wis aku pasang digojek iki. Guruku jenenge Bu Meti. Yo wing. Sing bagus. Kerjaanmu tuh tidur. Kamu tuh bang besar tuh mau jadi apa? Oh, kan gak guru-guru itu kan gak ada yang tahu perjuangan itu. Liane kan jam 6 tangi budal nggawa motor sekolah lah kene ket setengah telus tangi nimpali letong ngantuk jam itu nek. Tapi kan gak enak sing mudeng. Nah, tapi kan dhisik nek saiki kan kudune untuk guru-guru iki ketika enek siswa sing katakanlah terus mari ngono kan ngene to. Carry apa bandel ini Kan wis masalah audisi terus mlebu. di parang kemai. Udah jadi artis sekarang. Udah terkenal bagus. Udah jadi artis. Udah konsel. Ini bu jelasno dadi kok apa jenenge aja ngomongin ngono ya? Iya. Ya ngomongnya ya. Iya. Rada ono cadel ya guys ya. Guruku cadel wong tapi kuwi guru sing paling top nomor iki piye ya? Wong iki kuwi kan guru kimia. Cuman dia iki paling memang wong disiplin, kepala sekolahnya gak wani karo guru kuwi. Tapi memang wong penjelasannya detail kimia kuwi. Di antara yang lain dia paling oke lah jenenge Bu Meti sehat selalu panjang umur. Akhirnya bagus ini jadi apa ini? Apa? Itu enggak. Bagus sudah jadi artis. Udah terkenal. Terus diguyu wong sak kelas padha. Ya terus nyegak-nyegai. Jujur jenenge aku SMA iki dhisik iki mantan bulian. Cono urepe sak bendina ki dibuli. Pembuli apa dibuli? Pembulian aku dibuli dari SMP, SD malah ding, kata SD dinyak-nyak SD, SMP, SMA apa bulian lah. Full bulian uripku. Full bulian, full penganiayaan. Pokoknya full tentang jadi memorine iki gak ilang. Kehilang cono kok ning atiku ya. Gak apa ya jenenge? Yo aku kan gampang nyepuroni wong. Terus nek wong klero yo bener nyepuro tapi aku gak lali. Ya mesti nek kuwi. Aku gak lali tentang apa sing dilakoni. Wis pernah ngene-ngene aku gak lali. Tapi aku nyepuroni dadi aku gampang memaafkan tapi tidak melupakan nek dirimu pernah ngono ning aku. Tapi memaafkan. Tapi nek seumpama dikon ngene leh aku luwih nyingkir tromono. Jadi karakterku tuh seperti itu pemirsa. Jadi maksudnya gampang memaafkan, tapi tidak melupakan tentang apa yang mereka lakukan nenggone awak. Jadi ketika wis sing ngono adi luwih becik. Tapi aku modelnya nganggo tahap. Jadi bukan ketika kita dibully orang tuh langsung kita tuh maksudnya langsung menjauh itu tidak. Bertahap. Jadi semua orang kan punya standar punya standar pertemanan mental masing-masing. Oh iya. Kalau saya pribadi maksudnya disenggol satu kali dia.
2 kali oke. 3 kali ije oke. Tapi nek wis mlebu ning gone 4 kali ning menurutku standarku sangat ngusik mental dan maksudnya iki ati iki bener-bener mak jrep loro. Kuwi aku lebih baik itu menyingkir. Kita memaafkan tapi kita lebih baik cari kehidupan sendiri. Jadi gak sefrekuensi. Menyendiri daripada maksudnya nek kan wong kan duwe trauma dhewe-dhewe. Daripada engko endinge ketika kita ngene meneh nanti ngono maneh. Meneng-meneng nanti kita ditikam meneh, ya lebih baik kita menghindar. Bukan berarti kita itu kok melupakan lo ya. Maksudnya bukan berarti kita tidak memaafkan, tapi lebih baik kita kayak menyeterilnya awake dhewe ben gak kena mentalnya tentang mungkin ucapane, kelakuane, perkataane, sikape. Soalnya kan semuanya kan sing ngerti kan awake dhewe. Iya kan setiap orang itu punya koyo emosional masing-masing. Tingkat ini itu sendiri-sendiri. Jadi bukan berarti kok kita tuh tidak memaafkan. Aku gampang sekali memaafkan, tapi tidak melupakan tentang oh iya awakmu dhisik pernah ngene aku. Jadi daripada maksudnya kita nanti endingnya tuh jatuh di lubang yang sama, disakiti lagi, diinikan lagi, lebih baik kita menyeterilkan diri kita sendiri dari orang-orang yang seperti itu. Betul. Jadi enggak langsung kita tuh disakiti jelek, langsung aku gak seneng karo enggak. Jadi orang mempunyai standar masing-masing. Nah, aku pokok dilarani pisan, pindho ping 3. Kok wis nembus ping 4. Kadang ini ping 4 ijek tak oke. Kok ping 5 ya wis luwih becik aku menghindar. Maafkan tapi menghindar daripada yo kuwi lho guys, kok timbang awake dhewe kok kecaton meneh, awake dhewe apa jenenge pikirane kok glambiar meneh, mending ya awake dhewe luwih becik, lebih baik kita wis ngono ae. Menyeterilkan diri kita sendiri. Ngono ya pemirsa, iki sambelku ya wis mateng, ketok ya wis adem iki lho. Waktunya kita wadahi di sini. Jadi ini kan cek rodok kemebul guys. Jadi ini kan sampai pirang-pirang dino ini kan tidak mambu, tidak basi kalau sambal digoreng nah seperti ini. Ini sampai 3 hari pun tahan. Mantap. Ini cukup seperti ini pakai nasi itu udah nasi hangat sudah enak sekali kok. Ini dikasih teri juga bisa, selera. Tinggal sesuka hati masing-masing. Ini netok wis mantul. Mari piye ya? Mari saya tuh dari kecil dibully, korban bulian. Dari kecil korban bulian, jadi nih ketika sampai gede kok kita tuh masih ketemu sama yang begini-begini, kok masih ketemu sama yang begini-begini, itu tuh jadi kayak anak rasa trauma tersendiri. Ngono. Apa meneh sampean kan tahu sendiri toh, anak broken home tuh emosionalnya tuh seperti apa, kerasa ketakutannya tuh seperti apa. Tapi beda yang saya rasakan broken home yang negatif sama broken home yang positif tuh perjuangannya sangat beda. Bagaimana caranya kita tuh benar-benar memperjuangkan sikap kita, mental kita untuk tidak terjerumus di lubang yang salah, itu benar-benar butuh kekuatan. Jadi buat family online semuanya tuh kita tuh jangan memandang nganu ini wong broken home, maksudnya tuh mereka tuh maksudnya berjuangnya anak-anak psikologi pasti paham, ibu-ibu mungkin family online yang psikolog pasti tahu tingkat keemosian apa yang dirasakan, apa yang dialami itu seperti apa tuh pasti tahu dan paham. Makanya contohnya kalau aku pribadi ini ketika ada di maksudnya kebaikan kita, maksudnya kok ending itu digeceki wong, kita tuh berkata sudah bukan berarti kita orang baik ya. Saya tidak merasa bahwa diri saya itu orang baik, tidak. Tapi ketika Mas T Adi mencoba untuk menjadi yang lebih baik, terus kebaikan itu dipakai untuk yang ini itu kita dihantam 1 kali, 2 kali, 3 kali, wah ini daripada mental kita tidak sehat, endingnya diri kita sendiri yang rugi, ya lebih baik kita menghindar.
menghindar bukan berarti kita kok tidak suka, tapi lebih kita ke sayang ke diri kita sendiri. Pemirsa ya, pokok makasih banyak sampean sudah mengikuti konten-kontennya awak dhewe Lalimantan TV. Sehat-sehat selalu buat semuanya. Inilah sambil pete ala awak dhewe dan bakwan kobong kita sudah di dalam tuh seperti ini. Mantap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat selalu buat semuanya.